Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fadilah Khadirin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana wa nabiyuna min qablik awdhi ghifan annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. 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 La ilaha. Terima kasih kami sampaikan untuk acara selanjutnya, yaitu sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama dari pengasuh Madrasah Murattilil Quran Desa Padakaton, yang dalam hal ini akan disampaikan oleh beliau Al-Ustadz Ahmad Sibawe. Kepada beliau dengan segala hormat dipersilakan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Yang saya hormati para alim, para ulama, para sepuh bin sepuh, wabil khusus panjenenganipun Al-Habib Muhammad Rukni, alhamdulillah sudah hadir di tengah-tengah kita. Panjenenganipun Al-Habib Abdurrahman bin Mul bin Muhsin Al-Abbas, yang kula hormati pula Romo Kiai Abdul Khaliq, Romo Kiai Haji Ahmad Johari, pro asatid yang tidak bisa saya sebut namanya satu persatu, wabil khusus kedua orang tua Abi Uspuri wa Ummi Umayyah, para tamu undangan dan para pengurus Madrasah Murattilil Quran yang dengan gigih mengajar di MMQ
dan selalu semangat. Dan yang saya cintai pula, para siswa-siswi Madrasah Muradil Quran, khususnya yang pada malam hari ini dihatamkan. Para hadirin hadirat yang saya hormati, pertama dan paling utama adalah marilah kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat dan inayahnya kepada kita semua sehingga pada malam hari ini kita bisa berkumpul bersama dalam acara takhtiman Madrasah Muradil Quran yang ketujuh. Salawat salam mari kita haturkan pada junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita semua mengharapkan syafaatnya kelak di hari kiamat. Para hadirin hadirat yang saya muliakan, tak terasa tahtiman itu sudah sampai ke tujuh. Padahal saya pribadi perasaan baru kemarin mengajar Al-Quran yang pertama sebelum di musola atau musola Sidorame, dulunya di majelis. Hampir dari mulai 2010 sekarang 2022, 12 tahun. Karena saking apa nih, saking senengnya urip di dunia kayaknya orang kerasa, saking senengnya nih orang mikiri. Lare-lare nih panjenengan niki sampun pada dihatam pada hari ini khususnya. Jadi MMQ, ngaji di MMQ itu paling lama untuk yang sekarang khatam paling lama itu ada yang 7 tahun. Rekor arti 7 tahun dari yang nol, karena dari yang nol belum pernah belajar TK langsung MMQ karena sudah dewasa mau ke TK malu, tapi kalau di MMQ karena banyak temannya jadi enggak malu. Bahkan di sini bukan cuma ini para remaja yang ngaji, orang tua juga masih ada yang ngaji yang umurnya seayahan kalau. Jadi kurang lebih yang ngaji tua-tua itu kurang lebih itu ada 18-an. Tapi ramenya biasanya puasa. Kalau puasa itu rame. Tapi kalau enggak puasa biasanya merantau. Tapi ketika pulang ngaji lagi. Awal berdirinya MMQ itu cuma ada 29. Kemudian dari 29 yang ngaji itu merasa kesulitan, kani ngaji ka angel temen ya. Akhirnya mundur sing dari 29 akhirnya jadi 17. 17 bertahan sampai ada lagi yang baru, sampai sekarang alhamdulillah. Untuk sekarang tahun ini MMQ kurang lebih muridnya ada 190-an. Dari mulai tingkatan turutan, tingkatan ibtidaiyah, tingkatan tsanawiyah, tingkatan aliyah. Ana tingkat-tingkatane ngaji ning MMQ. Pengin munggah ning MMQ ora sembarangan munggah, kudu bisa beli muni. Aku ngajukan ini, Ustaz, anak aku wis 5 tahun, kan ini orang munggah-munggah, yang turun bisa, pengennya munggah. Orang bisa ning MMQ, orang kaya ning liane. Sekolah, bisa orang bisa, munggah. MMQ orang bisa, kudu, hari guru bisa,
ngenduk disit. Ae jaman gemin kan sekolah anak sing pada ngenduk or pada munggah. MMQ tetap insyaallah sampai kapanpun MMQ tetap mempertahankan. Karena apa? Karena hubungannya ngaji di MMQ itu hubungannya dengan bacaan, dengan sanad. Nanti kalau enggak bisa dinaikkan, nanti kesananya sulit. Karena sistemnya hafalan. Dari mulai turutan, turutan yang diajarkan apa? Tata cara memperkenalkan makharijul huruf, bukan belum makharij, baru mengenalkan huruf dulu. Nanti ke ibtidaiyah. Ibtidaiyah baru memperkenalkan makharijul huruf. Ini letaknya di sini, dipraktikkan. Bukan sekedar kita bisa teori, tapi di MMQ itu praktek. Nanti walaupun nanti ibaratnya lare-larene panjenengan umpama ditakoni, "Nok, kon wis tamat MMQ ya?" Aku tak takon, "Kiye bacaane apa?" Mungkin ning teori esih kurang cerdas. Tapi lamun ditakon iki bacane pimen, mungkin bisa. Karena orang yang tahu teori, contoh, "Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Orang yang tahu teori itu bacaan idgham biuna. Tapi ketika cuma tahu teori, banyak yang membacanya enggak dipraktikkan. "Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Karena apa? Cuma teori. Kalau di sini praktekan teori ya nanti berjalan. Jadi intinya di sini teori duluan. Tingkatan sanawiyah itu sudah mulai menghafal. Hafalan dari mulai surat Sapihis, kemudian Yasin sama Tabarok itu sudah mulai dihafalkan. Karena dari mulai turutan ingin naik ke ibtidaiyah harus bisa annas sampai at-takatsur al-hakumut. Kalau ibtidaiyah ingin naik ke sanawiyah harus hafal annas sampai al-a'la sapisis. Kemudian kalau sanawiyah ingin naik ke aliyah harus hafal Yasin sama Waqiah, kemudian tadi Sabihis sampai Anas. Bukan itu saja, nanti ada teori praktek ujian, ujian tulis, tes tulis yang hubungannya dengan bacaan yang pernah dipelajari. Kalau sudah aliyah baru nanti setoran Quran. Membaca Quran itu juga belum langsung umpama naik ke tingkatan aliyah, nanti diuji dulu. Ada bacaan horib, ada bacaan yang kemarin katanya sudah lancar, disetorkan lagi dari mulai Waqiah, Yasin, kemudian Anas sampai Sabihis. Nanti kalau anak panjenengan mau lulus itu baru ditarget hafal juz amma, hafal Yasin, hafal Waqiah, hafal Al-Mulk Tabarok, kemudian hafal doa khatmil Quran maul jenengan punyak sikna sing pada nunga orang deleng apalan kon apalan ari ora apalannya berarti gurung lulus. Persyaratan lulus berarti khatam sudah, tapi setiap yang khatam belum tentu lulus. Kalau lulus sudah pasti khatam. Itu yang ada di MMQ. Untuk keseharian di MMQ, Ustaz ngaji ning MMQ kuwi pira bayarane? Larang nemen. Bayarane larang. Sehingga ketika ada
apa iuran ngapunten ketika ada iuran yang sekira iuran wajib di MMQ saking larang tadi ustadz iki ngomong baik bocah iuran hataman piro 4 juta patang ju 40.000 iuran hataman 40.000 ki dinakye kudu rampung endah go apa mikir catetan sak minggu sadurunge hataman wis dikongkon padahal sabulan leparang dina terakhir mau bocah wis pada bayar bocah sama anak akeh sing bayar setengah ke gurung apa orang mumet saking larange tapi alhamdulillah barang perek nembe pada grudu ya kalau lamun kayak sing kembien ya orang usah mikir usah tio. Jadi malam hari ini saya pribadi ingin minta hadiah Fatihah kepada anak karena dari kemarin itu sakit, jadi sakit panas turun. Kemarin saya bilang ngaldina latihan sampai jam tengah rolas sampai jam rolas padahal bocah ki aku ki aslinya ustadz di rumah ki bocah lagi nangis baik sampai dinaiki esi panas, makanya saya pribadi minta hadiah Fatihah khususnya kepada lare kaulo supaya cepat dinaik kesehatan. Ala hadina ala kulli khususan ila ramash yusir al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi fili wali walidayya walil mu'minina amin. Terima kasih. Untuk selanjutnya kaulo pesan kali wali santri yang khotimin. Apa pesannya? Larene panjenengan ge dijaga hafalane. Dikongkon dijaga bacaane. Karena dimanapun berada pribadi saya ketika mendengar bacaan murid selalu memperhatikan apa yang telah dibaca, apa yang pernah dipelajari sudah beda apa masih tetap, dan hasilnya banyak di antara alumni-alumni MMQ yang bacaannya ada yang sudah berubah. Kalau sudah berubah bukan tanggung jawab saya, tanggung jawab pribadi masing-masing. Kalau saya sudah mengajarkan begini caranya, andai kata yang sudah alumni itu seumpama membacanya tidak sesuai kemudian mengikuti guru yang lain, silahkan, tidak apa-apa. Karena apa? Niscaya andai kata saya pribadi ngaji sama beliau kemudian saya mengikuti yang ada di ulama setempat, pasti beliau mengatakan wis ora usah ngaji karo aku, mana ngaji karo sing liyane, akeh guru ora usah melu aku. Ini khusus bagi para khotimin, jaga bacaan kalian. Kalau ingin seperti apa bacaan yang lainnya, cari guru yang bacanya seperti itu. Kalau ingin yang sesuai dengan MMQ, ya apa yang ada di MMQ itu dilakukan. Jadi pesan kepada ibu, bapak, anak-anak ke kongkon pada deres arining umah, karena Al-Qur'an ge cepet hilang, cepet kangelan. Anggar ora deres kangelan. Mulane kudu deres Al-Qur'an, kudu deres. Karena apa?
kaya wesi sing kenang udan bae akhirnya cepet karatan. Wong pinter Al-Qur'an, pinter maca Qur'an, ora tau deres kangelan ting glibet ora karuan. Pan macane kangelan mesti mune lancar man dilelah kangelan. Itulah Al-Qur'an. Cepet. Tapi kalau terus diasah maka tambah landep, tambah pinter. Makanya ini untuk ibu-ibu, bapak yang punya putra-putri yang sekarang khatam, ditegur, kon gani ora tau ngaji, kon gani ora tau terus, nah, ditegur. Dan ini pesan buat khotimin. Hafalan yang kalian sudah hafal itu dijaga. Yuqalu li sahibil Qur'an ikra wartaqo warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Ini pesan beliau Mbah Maftuh ketika mau khataman. Santri MMQ kudu apal hadis gue ning guru mati. Aja mati di sini ning guru apal hadis gue. Kedua Mbah Maftuh boleh ndak apal nak? Nanti akan dikatakan pada orang-orang yang punya hafalan Al-Qur'an, baca Iqra wartaqo waratil. Nanti ketika dibaca kemudian membacanya sesuai dengan apa yang pernah dibaca di dunia, tartil kama kunta turatil fid dunya, maca sasurat wartaqo munggah. Jadi derajatnya tambah munggah. Umpama apalane tambah, tambah terus maca terus. Diwaca An-Nas terus, Al-Falaq, Al-Ikhlas, Al-Masad, An-Nasr, Al-Kafirun terus sampai Amma terus. Umpama berarti sing paling akeh, sing derajatnya paling dhuwur, berarti sing apal 30 juz. Tapi orang yang hafal Al-Qur'an bukan cuma yang 30 juz. Kita hafal Al-Hakumut At-Takatsur itu termasuk orangnya hafal Al-Qur'an. Makanya tadi ketika hafalnya berapa disuruh baca, bisanya Anas tok, ya berarti pangkate sa'anas. Pangkate paling rendah, kur bisane kowe tok. Makanya fa inna mangsilataka inda akhiri ayatin taqruha. Maqame tempate, tempat tertinggi kedudukannya itu yang terakhir ayat yang ia baca. Berarti ketika banyak sekali hafalannya maka dia tambah nikmat, tambah nikmat. Blading aja sampai kelalen, yen kelalen ya resiko. Pamading sampai kelalen ora bisa maca, naudzubillah min dzalik. Ana ceritane tapi orang tak ceritane lah soalnya yang arane sambutan orang bakal suwe-suwe anak sing liane ngonasnya khusus sing ngona bebek apa sing mau itu ini namanya cuma sambutan. Jadi itu untuk khatimin, dijaga hafalan kalian untuk ibu dan bapak, anak-anak lalarene ari ora tahun terus. Ari ora tau miki nyekel Quran, buka Quran, ya didomongi. Itu saya kembalikan lagi sama panjenengan. Panjenengan wis nitipna, walaupun ya anak sing ora titip padu anak ketok ngaji. Tapi akeh-akeh ya alhamdulillah nitipna. Jadi kalau dulu sebelum di MMK di sini ustadz orang ngerti, kon anak siapa sih? Orang ngerti sampai wis alia pan hataman kon dong enak sapa, oh jebulu anak e kae sing gak dina ketemu nyapa, oh enak saking ora paham he. Tapi lamun sing biasa kaya tanggane, oh ke anak e ustad kae, anak e kiye, anak e kiye, ya paham. Tapi sing anak e adu-adu kadang kula pribadi ning dalan ana wong nyapa yang asale ora kenal nggih, wong ora kenal masa disapa
ya yang orang kenal hati ini menang bae. Sing kenal tak ibaratnya ustadz iko ora lirik ora apa kan pribadi ini kalau ini siapa sih dong ya ha. Tapi lah mengenalkannya bagian mesem buat apa yang ibaratnya wong ora kenal ya lama yang ngapunten nih lama ibaratnya ustadz ketemu di dalan terus menang baik lama nak jenengane nyapa ustadz oh berarti ya mungkin anaknya ngaji atau mungkin berak kurung kenal nanti minta maaf yang besar sebesar-besarnya apabila ketemu di jalan ustadznya seperti itu. Mungkin hanya itu yang bisa disampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan selanjutnya kepada Bapak Al-Ustaz Ahmad Jazuli selaku Wali Khotimin. Kepadanya waktu dan tempat dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul habibul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadiratul mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus panjenenganipun Al Habib Saleh bin Ali Al Athos selaku pengasuh pondok pesantren Ribat Nurul Hidayah. Panjenenganipun Al Habib Muhammad Rukni bin Abdullah Al Athos dari juga Tegal juga Al Habib Abdullah Muhsin Al Athos yang hormati wabil khusus panjenenganipun Romo Kyai Abdul Khaliq panjenenganipun Romo Kyai Ahmad Juhari ingkang kedah kawula ta'ani sekal fatwanya. Para hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, kawula dipun sukani wekdal kangge mewakili santriwan lan santriwati ingkang nembe kemawon dipun hatamaken Al-Qur'ane. Mugi-mugi yo Al-Qur'an ingkang dipun baca ingkang dipun pelajari dumateng para putra-putri panjenengan sedoyo menika saged bermanfaat baik di dunia maupun di akhirat nanti. Allahumma amin ya rabbal alamin. Yang terakhir yaitu sambutan atas nama ulama setempat yang dalam hal ini akan disampaikan oleh beliau panjenenganipun Romo Yai Abdul Khaliq. Kepada beliau dengan segala hormat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala bil Qur'an al-Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yuti'illaha war rasula faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al jannatu
mustaqotun ila arba'ati nafarin talil Qur'an wa hafidhil lisan wa mut'imil ji'an wa sha'imina fi syahr ramadan. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratal mukarramin, ashabal fadail, para habaib, wabil khusus panjenenganipun Al-Habib Muhammad Rukni bin Abdullah Al-Atas, ugi para habaib ingkang saklintunipun, para sepuh, para ulama, wabil khusus akhil kiram sebagai sepuh inggih menika panjenenganipun Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Jauhari, ugi akhil kiram sebagai pengasuh penasehat MTQ penasehat madrasah Muradil Quran menika inggih menika akhil kiram Al-Ustadz Uspuri, ugi para asatid, para ustadat, para bapak wali santri, para ibu, sedaya kemawon ingkang kawula hormati. Alhamdulillah, pertama kawula ngaturaken rasa syukur dumateng Allah SWT kelayan limpahan nikmat serta taufik lan hidayahipun ingkang dipun curahaken dumateng kita sedaya. Alhamdulillah wonten dalu menika kita saged sareng-sareng kempal bermuwajahah wonten halaman Madrasah Muradil Quran dalam rangka doa bersama untuk muassis Madrasah Muradil Quran Al-Qur'an Karim bi Rosmil Usmani ya. Inggih menika Kiai Haji Maftuh Bakhsul Birri. Ngiras-ngirus niku dan ya ngiras-ngirus niku ya. Tak khatamane nggo ngiras-ngirus iki ya. Soale sing penting ngormati niku. Nggih. Penting ngormati niku. Niku ya. Mulane ora nggo ngiras-ngirus niku, sing nggo ngiras-ngirus sebab niki seorang terhormat. Jadi didinginlah. Haul apa niku kirim doa kangge Hadratus Syekh Kiai Haji Maftuh Bakhsul Birri ya, sebagai pendiri Madrasah Muradil Quran wonten Pondok Nirboyo Kediri. Ya. Ngiras-ngirus kalian takhtiman Al-Qur'an ketujuh Madrasah Muradil Quran pada katon ketanggungan Brebes. Muga-muga acara yang kami katakan menika mendapat ridho dari Allah SWT. Ingkang pertama kawula atas nama saking nggih sesepuh wonten ing dusun Padakaton mriki karena niki nyinggung masalah kirim doa kalian panjenenganipun Al-Mukarram Kiai Haji Maftuh Bakhsul Birri. Segedik kawula sentil ya. Hadratus Syekh Kiai Haji Maftuh Bakhsul Birri menika asline Magelang. Piyambakipun dados menantune Kiai Haji Marzuki Dahlan Nirboyo Kediri. Nalika sekolah niki kakang kelas 10. Kiai Maftuh Bakhsul Birri niki kakang kelas 10. Niki sarenge Kiai Haji Akil Siroj PBNU. Niki sarenge. Wonten pada katon niki sing sareng kali niki almarhum Ustadz Muksin mertuane Haji Rois. Almarhum Ustadz Muksin bin Asid niki sarenge. Wonten Karangmalang wonten inggih menika Kiai Haji Soleh Musa mertuane Mas Amim. Niku sarenge Kiai Haji Maftuh Bakhsul Birri. Kula adik kelas e ngene iki. Piyambakipun menika pancen
kula piyambak sumerep menika nggih pancen nalika sekolah bi wis hafal Quran. Niku Kiai Matur, wis hafal Quran. Menika ngajaraken Al-Qur'an kelayan leres bersanad sampai anjuk Kanjeng Nabi. Terus niki anggar sampeyan anake belajar Al-Qur'an ning Ustaz Sibawe menika berarti sanade mriki. Nyendhe riwayate sak niki. Kiai Haji Maftuh Basrul Bakhsul Biri. Mangke disadaken mriku sampai anjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki bersanad namine. Insyaallah Al-Qur'an anggar miturut niki wonten sanade. Dados umpamane ka ana bacaan kang sejen menika kula mboten wonten anu mboten wonten anu. Karena ya dan niku sanade kan piyambak-piyambak niku. Wonten sanade niku ya. Mula monggo putra-putri panjenengan sedaya ingkang dereng saged mlasuk mriki monggo dipun apa niku ajari Al-Qur'an dengan benar ingin menika saking Ustaz Cibawe ingkang bersanad kalian Kiai Haji Maftuh Bakhsul Biri. Ya. Jadi niki pun wafat niki ya. Kula sing isih urip. Ya sepantar kali kula niku ya. Mungkin wafat. Niku. Batire wis padha mati sih ya. Ustaz Muksin Asid ya wis mati ya. Kiai Soleh Karang Malang ya wis mati wingi-wingi ya. Malah penyakit jantungnya pada karo kula bae kata mati nyentak wae sih urip ngene. Kiai Soleh ya. Iya Kiai Soleh niku biasa guyon kali kula sih ngli boyone riko ya. Jadi beneran dhewe mantu si Amim ya termasuk adik kula. Jadi ya guyonane mateng. Ya mati dingin. Niki sekedar riwayat saking mudah-mudahan panjenenganipun almarhumlah Kiai Haji Maftuh Bakhsul Biri menika dipun tempataken dening tempat ingkang layak saking Gusti Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati. Salajengipun kita patut bersyukur alhamdulillah. Madrasah Ma'muratil Quran menika sampun berjalan kelawan lancar sehingga niki tamatane wis ketujuh. Kula anjuraken dumateng para khotimin menika aja kadiran wis tamat nuli ora tau ndeleng Quran niku masyaallah ya. Diwaca terus Qurane ya. Kon ngene ora tau ndeleng wis tamat ya. Kon ngene ora wis tamat. Alas wis tamat wis tamat ya. Pengrasane ari wis tamat nuli ora usah maca Quran ya. Wis tamat ya terus ya dilanggengaken kanggo maca Qurane ya. Syukur-syukur bisa pada apal Al-Qur'an niku. Karena kaula wau baca hadis al-jannatu mustaqotun ila arba'ati nafarin. Swarga ke berantak. Berantak ke kepengin nemen dileboni ya. Maring sapa patang golongan. Yaiku talil Qur'an, wong sing ahli maca Quran. Ide diberantani dipengini nemen karo swarga. Nomor lorone yaiku hafidzul lisan wong sing bisa ngersa lisan aja mangan bae berarti mingkem bae ora kaya
Berarti wong sing dibayani swarga kuwi sing mingkem boyo ya. Jare lisane dijaga. Aja mangan ya. Artine ngreksa lisan saking omongan-omongan sing ora kagunane. Niku pancen disenengi karo swarga. Kepengin nemen dileboni karo wong sing bisa ngreksa lisane saking omongan-omongan sing ora pantes. Ya. Omongan-omongan ngrasani mlepus ya. Ngapusi wong, adu-adu niku ya. Kita jaga. Ya. Senengi karo karo swarga. Nomor telune mutimil jian, wong sing bisa makani nain pangan karo wong sing kekurangan, karo wong sing lagi ngelih. Ya. Termasuk wong sing bisa nyuguh kesenengan nyuguhi tamu, niku disenengi karo swarga. Mutimil jian. Sing terakhir iku shaimi Ramadan. Wong-wong sing padha gelem nglakoni puasa Ramadan. Niku termasuk patang golongan wong sing diberantani dipengini nemen kalian swarga. Mulane aja padha klalen maca Quran. Aja padha klalen ya. Zaman saiki ya Allah wis padha klalen dien maca Quran. Zaman gemien lagi durung ana listrik ya Allah Gusti, para mbah-mbah kita panjang sami hari tas maghrib rame pada maca Quran ya. Saya kita ora ya. Tas maghrib ya. Iya pada senengane ndeleng sing ora-ora ya ini Quran ya. Kon gini beli maca Quran-Quran atam setamat alasannya wis tamat ya Allah ya. Diterusaken. Ya ora-ora tas mari yang ngaji Yasin ya. Aja ditinggal Quran iki mau. Tas sisa maca tabarok apa macam ya. Niku. Syukur-syukur sadina saju telung sawulan khatam, sawulan khatam. Ya. Pang ora-orane umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki miturut pendapat saking Imam Hanafi ya. Menungsake pangora-orane satu tahun kudu bisa ngatamaken Quran ping loro. Enteng ya. Setahun ping loro. Ki miturut Imam Hanafi. Arane netepi hake Al-Quran. Setahun ora bisa khataman ping loro berarti durung bisa netepi hake Al-Qur'an. Yen kita bisa netepi hake Al-Qur'an kudune paling ora digawe repote niku kudu bisa khataman Qur'an dua kali. Niki miturut Imam Abu Hanifah atau Imam Hanafi. Sebab ngeten, nalika zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Taksi jumeneng menika Kanjeng Nabi nglaporaken Al-Qur'an maring Malaikat Jibril ke setahun sapisan. Ya. Tapi barang menjelang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika badhe wafat, Kanjeng Nabi niku melaporaken Al-Qur'an dalam satu tahun ping loro. Mulane Imam Hanafi berpendapat bahwa wong bisa netepi hake Al-Qur'an yen pancen satu tahun ke paling ora kudu khataman ping loro. Oke, kula kali ke Johari nggal wulan khataman. Hebat le, ya. Kalah karo kon sing padha MM iki ya kalah. Tanggal 15 khataman, tanggal 15 khataman jamiahan. Ya buat apa ya Pak Cia? Khataman dewe katanya. Jamiahan buat apa ya? Ini gue paling buat lo. Para bapak, para ibu yang hormati. Alhamdulillah zaman sak mangke meniko kata tiang-tiang sing maca Quran kelawan bener. Ya, sepantar kulo menduwur ta ya Allah maca Qur'an iki. Kulo sering
hari sokan ning jamiahan, sokan nyentil masalah bacaan-bacaan Al-Qur'an. Sebab angger wong jaman gemien tak belajare ya ini wong kuna kaya-kaya ya. Ah pisan sak dhuwure kula ya. Sak kula tau pisan ya. Sing belajare karo kiai sing ya walallul. Iya. Ji wong tua-tua kula niku miari ya. Ana macan. Tutelot. Napa? Padha sekapan. Mulane ngarane salat luhur ya. Donga pardon parlan. Kuwi jaman iku ya Allah. Bukiyaha ya ya maklum wis kaya mangkono sing guru-gurune kaya mangkono kuwi jaman kemiyen ya. Lah saniki mula kula lagi nalika wis belajar wis tamat wis apa ning Mbah Kiai Mansur ya gen kula mboten anu kula ning pondok Leboyo niku belajar malih belajar Al-Qur'an malih tapi belajarnya ora kaya sampean nyimak namung nyimak ya nyimak bacaane Kiai Agus Khalil Yakub Lirboyo Kediri. Kiai Agus durung haji sih waktu ya. Kiai Agus Khalil Yakub Lirboyo Kediri. Agus Khalil Yakub niku gurune Kiai Haji Tarmudi. Niku Agus Khalil Yakub gurune Kiai Haji Tarmudi. Lan gurune Syekh niki gurune Kiai Muzajjad. Kiai Muzajjad gurune Syekh Maftuh Bakhtul Birri. Iku arane Kiai Agus Khalil Yakub. Ya. Taksi bujang wis mati ya. Jadi durasan kawinan. Wong wis tuwa. Ari mbawa Quran ora tanggung-tanggung. Qurane gedhe nemen. Qurane Mbah Karim. Niku dipanggul. Ngkuk. Niku kulo nyimak sampe neng khatam. Kathah bacaan-bacaan kulo sing asli niku disalahaken kalian Syekh Agus Khalil Yakub. Dadi nyung akeh salah. Ya. Yeah. Coba weken ya. Nyung ari belajar Quran gemien ya. Alif lam ro. Salah apa bener? Hah? Salah ya. Lo kan mim mati ketemu roh, roh lah. Ya. Ya. Alif lam roh, oh no ya. Alif lam roh, salah. Lamun alif lam mim roh, liku iya. Ya. Nomor loro nih gini. Ha mim, salah ya. Salah. Hak karomim hamim. Salah ya. Hamim. Ya. Aja ham ya. Hamim. Ya. Dudu ham dudu ha. Hak karomim hamim. Salah. Jadi kulo bisa onyong oh, salah benar ini. Ya. Go. Armani nggih ya. Ain sin qaf kontari macam imen ain sin qaf salah ya. Ain nun mati ketemu sin ain sin qaf kaf ya ain sod iku carane ya. Weh, salah kabeh ning awalnya. Mulane kula sering bener-beneraken. Kula maca kaya iki. Kaf ya ain sad. Dirungu karo putune Ki Haji Kumedi, ya. Anake lebih Muhammad. Langsung dolan kula. Gini jenengan macane pripun Pak Ustaz? Gini. Si kaf ya ain kaf ya ain sod. Kene ana ain sod ya.
jadi kula ne nang sing maca mbae kon yong nyong gegurune karo mbae kon iki aku mati ilok kene iki ilok ya kula gemian lagi belajar ning madrasah ya paling gede nilene niku 6 baca Al-Qur'an ning Haji Gumeti ya Allah paling angel niku mbae Ustaz Cibawe niki ori ngulang ya. Paling gede nilainya 6 ya. Bismillahirrahmanirrahim salah gini salah Bismillahirrahmanirrahim salah ya. Kone primen bis mengok kene bis ditemenan iki Gumeti Loli wolu li. Bismillahirrahmanirrahim kan salah ya. Hari jalannya kan bener nemen loh. Bismillahirrahmanirrahim kan bener ya. Eh sih salah. Salah. Ya. Nuli konek bis bis mun ya. Iku Medina bis bismillah. Dadi mana arane idlak. Idlak pe mojok manane. Kan ya sing siapa sing belajar Jazariyah kelas 5-6 kan pada Jazariyah anak idrak kono ya idrak itu artinya mojok bis mim ya ya mim ba kue sifatnya idrak bismil ya jadi radan mengok tangan itu kiku meti angel nemen Al-Quran ya Allah Gusti ora gampang mau tembangannya ganjarnya ora gampang ya mau tembang ini primen jangan kalau orang bisa nembang ya mau ini orang gampang ya mulanya aku tuh dipelajari temenanan ya dipelajari temenanan niku Al Quran sabi sabi sih belajari di dressing temenanan Al Quran niku ya. Niki Al Quran tulis belajar sing bener ya. Sing kira-kira ini salah monggo dipun dibenerakan kenyong bacaan ini salah apa bener yen kalah dia sebab Al-Qur'an ki bener ya merupakan apa ge mau dadi panutan. Mung bae Al-Qur'an ki bisa nyafaati tapi bisa nglaknati Al-Qur'an niku. Ya. Yen cara ngawagan macane bukan nyafaati marah nglaknati. Al-Qur'an. Yen bener macane bisa nyafaati maring sing maca tapi yen salah apa niku bisa nglaknati maring sing maca sing temenanan. Mulane belajar sing temenanan, sawis-wis pada belajar wis khatam, nuli aja didalah Qur'an. Sok kanthi waca, ya. Pangora-orane niku kula kanda, saora-orane niku lamun digawe repote karena umpama repot ini itu dan ini, ana kerja itu dan ini, pangora-orane ke setahun khataman ping dok niku miturut pendapatipun Imam Abu Hanifah atau Imam Hanafi ini ya. Niku paling boten ya. Para bapak para ibu hormati. Sehubungan ugi niki badhe memasuki bulan Ramadan ya. Niku monggo kita tingkataken ngene ibadah wonten ing bulan Ramadan ya. Kadang-kadang ngeten ya. Miturut dawuh saking apa niku Ramadan iki kadang-kadang ana sing digunakna salah ya. Niki sokane kaya kiye wong wadon sing esih duwe wong lanang ya. Sing wong lanange ning omah niku kadang-kadang karena kegiatan Ramadan klalen kanggo apa niku ngladeni wong lanange ya niku ya. Silakan wong wadon sing esih duwe wong lanang utawa wong lanange ning omah ya silakan nglakoni kesunahan anak bulan Ramadan tapi kudu izin karo sing lanang ya. Aja sampe kadiran umpamane ya bengi Lailatul Qadar ya mangkat ge pangko bukan pan mangan ge tremose ge kok semuanya ya dheweke mangkat nglanggar kwaek ya. Nah ge apa ngadang Lailatul Qadar ya Allah, sing lanang ning omah nuangi wedang dhewek liwet dhewek la ilaha illallah ya. Niki masyaallah ya. Salah sing kaya mengkono ya. Ridone wong lanang ke luwih bagus daripada nglakoni kesunahan.
kecuali lamun wong lanange orang lakoni wajib iku ya tentang ya barang sunah iki. Silakan padang lakoni kesunahan-kesunahan aneh ulama, tapi sing pada di wong lanang terus wong lanang ini ngumah ya dihargai wong lanang dingin luru rido nih ya. Poyane ya. Yen sing lanang rido monggo ya. Ibu tuli kesalahan yang maning gak yakin ya gitu ya. Ya padang lakoni traweh ya. Kadang-kadang durung sembayang isan gedake traweh isane gampang kok pripet dong ya. Lagi ini trawe durung sembayang isa ya. Trawe ke sarate kuduwi sembayang isa. Ini trawe ya. Sarate kuduwi sembayang isa. Ini ku trawe. Ini ku aja gedag-gedag trawe sembayang isa ini gampang kok ya. Nah gedag-gedag trawe ini langkar sembayang isa ini ngumah ngkopeng pipin ke uang ya. Trawe ini siapa mboten? Ya mboten satrawe nang trawe kudune tas sembayang isa. Niku aja salah kaprah ya. Bener ora lumer kaya mengkono ya niku ya. Niku kathah ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawaken sahrul Ramadan sahrun kataballahu alaikum siyamah wasanan tulakum qiyamah faman somahu wa qomahu imanan wa ihtisaban kharaja min dunubi kayoma waladatu ummu. Iku jare Kanjeng Nabi. Bulan Ramadan niku sijine wulan diwajibaken dening Gusti Allah Taala kanggo padha nglakoni puasa lan ingsun Kanjeng Nabi nyunahaken jumenengi bengi Ramadan yaiku kelawan nindakaken salat traweh. Pira rakaat? Penganggo papat sing gelis. Iya, kita orang NU kudune kanggo sing 20 ya. Sapa wonge kang gelem nglakoni puasa Ramadan tuli bengine gelem nindakaken traweh, maka tuli karena Allah, ora karena apa-apa, wong iku kharaja min dunubi. Metu saking dosane kayauma waladat hu'um. Kaya dinane nembe dilahirakan dening ibune suci. Ya. Lah kok panah arane ki apa ki kok adong ki badak nuli minal aidin wal faizin. Hari ora puasa aja minal aidin. Ya. Aja. Sing minal aidin kuwi wong sing puasa, ya. Ora puasa ora apa minal aidin wal faizin. Idine sapa? Pengrasane minal aidin wal faizin ke jaluk pangapurane sabang sulik didudu kaya mengkono ya. Minal aidin ke artine wong termasuk wong sing pada balik maring kesucian tas di tas nglakoni puasa. Orang lakoni puasa ora pasane ora balik maring kesucian no ya. Mumbae ndarani kaya minal aidin wal faizin jaluk pangapurane balik ke didudu ya. Weh aja melu-melu badak yang sing ora puasa ya. Iya aja melu-melu aja melu-melu nggak izin pak izin ya. Kok sing ora puasa aja melu-meluan lah wong ora puasa melune badane itu kan kaya ya kaya wong apa ora katokan sabukan tok ya. Katokan orang nganggo sabuk bicara kayak gue, wong ora puasa tulip melu badak arane wong ora katokan mumbai ngago. Ini gue cari. Ini gue monggo, makai pada ditingkatakan gue puasa. Latinane kapan ya? Kulo wingi pas tas obrol-obrolan kalian Dr. Imam Yahya Semarang termasuk apa niku pengurus Nahdlatul Ulama wilayah ya. Niki ning tanggalan NU ke puasane dina Sabtu ya. Tapi akeh tanggalan kang nanggalaken dina Ahad. Keputusan Nahdlatul Ulama Jawa Tengah
menika puasane dina Ahad ya. Mung bae ana mung bae nek ya. Mung bae adung bengi Sabtu kongkon pada ngrokna TV bukan pemerintah motusaken tanggale bulan tanggale dina Sabtu. Lamun umpama sanajan ditentu senah Ahad tapi barang bengi Sabtu pemerintah ngumaken maka kita kudu manut karo pemerintah. Sabtu kita mau ora nyotop guron Ahad bae lho yung tanggal niku aja kaya mengkono. Sebabe ngeten ya. Niku. Sebab ijtimane tahun niki Ramadan niki ijtimane esi jam siji. Kita pahamaken ya. Jadi lamun umpamane sampean ana sing puasa sapi aja aja bener kabeh ya. Ijtimane ijtimake artine kumpule wulan karo karo srengenge setiap bulan kowe akhir bulan srengenge karo bulan kowe kumpul kin ndeleng kumpule angger kumpule sesuk kok bengi tanggal tapi lang kumpule wis asar li mungkin kumpule istimane niku jam siji sehingga bulan kowe wis ana rong derajat. Kemungkinan lamun ora ana mendung, kemungkinan bisa di deleng kemungkinan ya. Karena wis ana rong derajat. Mulane NU Jawa Tengah kaya mengkono, tetep mutusaken Ahad tapi bukan bengi Sabtu pemerintah ngumumaken kongkon pada puasa, ya kita ikuti pemerintah. Sebab mungkin bukan bisa ketinggalan, soale wis ana rong derajat. Saiki alatnya lebih canggih. Zaman gumiyen to kudu ana 3 derajat apa 4 derajat. Saiki 2 derajat bisa deleng, lebih canggih. Ya. Mulane kaya kuwi ngatur. Niku tetep lamun umpamane pemerintah orang ngumna, ya tetep dina. Lah saiki lamun hari Muhammadiyah terus kena mutusna Sabtu. Sing bener ndi? Bener kabeh. Kulo terjadi. Ya. Kaya kiye. Ya. Kaya nyong gemien ning Lirboyo ya. Ana puasa rebo karo kemis akhirnya kiai Haji Marzuki Dahlan mutusaken dina rebo puasa pemerintah wong jaman gemien ta ora wani ya. Hi, tangkep ya. Orang nuruti pemerintah tangkep jaman gemien ta ya. Kiai Marzuki mutusaken rebo puasa tapi ora diumumna ya. Santriku pada puasa dina rebo. Niku pemerintah dina kemis ya. Akhirnya pada matur karo Mbaye Mahrus matur karo Mbaye Jogita wedi yo ya. Ora wedi wong gedhuk yo ora ya mbu hawane wedi ya dadi esih mending matur karo Mbaye Mahrus Mbaye Mahrus tas kan ngobrol sih ari Mbaye Jogita ora tau ngobrol karo santri sih ya dadi koyo pega marke pada marke ning Mbaye Mahrus. Sing leres pundi kiai? Ya. Sing puasa rebo kali puasa kemis. Ya aku jawabe bener kabeh. Ya. Sing puasane rebo dalile faman syahida minkum syahra falyasum. Ya, wis sing puasane rebo. Wong sing padha ngitung kan arane syahida ya. Menyaksikan bahwa itu sudah tanggal. Oleh ngitung sih pas ya. Lah sing puasane dina Kamis, sumu liruyatikum waqtiru liruya. Dadi bener kabeh wis ora usah wadan-wadanan. Kuwi jare Mbaye Mahrus. Niku ya. Niku jaman kumiyen. Lah niki kayong pen terjadi kaya mengkono ya. Kiai Mahrus dawuh bahwa Hadrotus Syekh Kiai Haji Marzuki bukan ahli falak. Tetapi Kiai Haji Marzuki Dahlan iku pancen bener-bener weruh tanggal dhewek. Ora ngitung ora bisa wulan wis iki. Pandongane bisa men. Ora usah nganggo alat. Ya. Niku kewajibane Kiai Haji Marzuki Dahlan mertuane niku. Ya. Mertuane Kiai Haji Maftuh Basrul Bili. Ya. Dadi lamun anu kok sore-sore di koyo wulan ya niku ya. Kewajibane iki masuk. Weruh barang sing samar ngene ya. Niku. Niku sing kandha sapa ora sapa-sapa, sing kandha Mbaye Mahrus dhewek. Niku sing kandha ya.
Mbayai Juki ke orang ahli falak, orang ngetung orang apa, mumbai dheweke ahli makrifat, weruh dhewek. Ya. Jadi kur ngileng tok kon katon, ora usah nganggo alat, ora kacamata, ora piben ya. Niku. Jadi dalile niku, faman syahida minkum syahra fal yasumuh. Ya. Sing nganggo neruk ya sumu li ruyatikum, waqtiru li ruyatikum niku jare Bayi Makrus kepenan. Jadi santri langkah sing lucu, langkah sing krimen. Ya. Santri sing kiyang melune kemis ya monggo. Ya. Tapi kiyang mersu kita boleh kudu dinarepo niku ya. Niku ya. Niki kayong padha ajeng. Dadi niki tak terangaken. Ya. Ijtima taun niki, ijtimane niki Ramadan niku wis jam esi jam 1, dadi esi awan. Dadi kemungkinan, kemungkinan nggih. Lamun ora teduh, lamun nak mendung tak kemungkinan bisa ditingali. Mulane NU Jawa Tengah mau senak kaya mengkono puasane dina Ahad, tapi bukan bengi Sabtu pemerintah ngumumaken karena bisa dilihat, maka kudu mengikuti pemerintah. Yen orang ngumumaken ya tetep dina Ahad. Niku. Jadi ini yakin ngono ya niku. Lah lamun sampean umpamane peng pengikuti tanggalan sing ana ya monggo ya. Niku ya jadi niku tak bukan kok nyong to tanggalane dina Ahad ya. Nyong jane jare wingi kaji rois lagi Jumat ngomakan kaya ana pernah telu ya. Ana sing nanggal nak Sabtu, ana sing nanggal nak Ahad, ana sing kepengine langsung badak. Pengumuman kan, pengumuman Ramadan kan, jadi anak sing langsung pengen ini badak, ini ya. Makanya puasa kita kan badane, ya. Lama puasa badan dan priben ya, niku. Monggo dipun apa niku giatakan wonten ing bulan Ramadan niki. Insya Allah mangke kulo badhe mulai ngaos menika dinten Ahad. Setiap badhe asar menika kula ngawontenaken pengaosan. Taun niki kula badhe maos Bidayatul Hidayah. Pelajaran kelas loro sanawiyah ya. Bidayatul Hidayah ya. Tapi pengatamna naso iku diniah dingin, kurang telung kebet ya. Lagi bulan puasa sing dingin, kurang telung kebet wis tanggal 26 dadi isin ya. Wis enggal bodo sing ngauk-ngauk bae ya dadi isin. Wis sampeyan baik kapan kok adung endang mure panjang lha dene kok ya ngaji maning ya. Lah wis kok mati primen ya. Dadi wis sampeyan bae ya niku telung kebet maning. Ya ndian sekitar bangsa limang dinahan kok manane Bidayatul Hidayah. Bukan sampeyan sing duwe kitab Hidayah, monggo setiap badhe asar wonten ing masjid. Lamun umpamane becak wadon bisa wonten daleme Haji Khosiah bisa ya. Atawan ngempere Mas Haji Arman niku ya niku saged niku biasane ngoten niku ya niku kangge kegiatan para bapak para ibu hormati monggo kita pahami ayat ingkang kula waos wa may yuti illah war rasula faqad faza fauzan adzima sapa wonge kang taat karo Gusti Allah lan rasule faqad faza fauzan adzima maka bakal oleh kebahagiaan kang agung ya isu fid dunya hamida wa fil akhirati saida urip ning alam dunya bakal terpuji urip ning alam akhirat bakal bahagia iku yen taat karo Gusti Allah lan taat karo Rasul. Ayo pada kita dandani nggone ketaatan kita maring Gusti Allah lan Rasul yen pengin urip bahagia terpuji lan kepengin bahagia ning akhirat wa may yuti illah war rasul faqad faza fawzan adzima. Kebahagiaan manusia dunia akhirat itu hanya diraih kelawan taat maring Gusti Allah, taat karo rasul. Mulane ayo kita ajak awak kula piyambak lan sampean kabeh kita ajak maring ndandani ketaatan kita maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar supaya kita panjenengan sami bisa duweni kebahagiaan keselamatan dunia lan akhirat. Ngoten kemawon saking kawula apa niku
kiranipun kula nyuwun gumipun pangapunten. Mudah-mudahan Allah selalu melimpahkan taufik dan hidayah dumateng kita menyang sami kangge meraih kebahagiaan fitunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-afu minkum wallahul muwaffiq ila qadarikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.